paripurnaning gending wonten ing siang punika tumunten pungkasaning adicara pangruktilaya almarhum Ki Seno Nugroho. Pramila sasana wicara kawula aturaken wonten ngarsanipun panjenengan Bapak Rois Bapak Ngatijan Adi Sumarto. Saderengipun kita aturaken wonten ngarsanipun Bapak Rois Bapak Ngatijan Adi Sumarto bilih anggen kawula nirikaken tata adicara pangruktilaya almarhum Ki Seno Nugroho wonten ing siang punika. Kathah atur ingkang kirang nuju prana kawula cumadung sewu agunging pangapunten. Bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal kita aturaken wonten ngarsanipun panjenengan Bapak Rois Bapak Ngatijan Adi Sumarto. Sumangga.